iki tenan ora lho omah iki. Map iki. Sing munggah sing mlemo kok isor kono iki munggah kene meneh. Bener Cak. Kira-kira emang tembus, Pak. Tembus. Iya. Mau bar kebraso ya. 150 meter. Tuh. Iya Tegalan. Ya Allah, ya. Ya iki omahe kan. Kono lo ngarep kono. Ipa iki sak. Ya ampun. Mas, aku sama Mas Srut luyu lemah tok. Bener kita enak iki. Bener aja. Mas Budi. Ya Allah. Kasih. Itu ku material udah. Ora, Budi biyen kok iso kena TikTok Budi. Ya ampun. Asli. Pokoke Mbah Mbah. Dalah aku Mbah. 600 meter iki. Ketoke dalane paisar paling isor. Ora to? Ora. Allah. Kiri toh? Kanan. So ngirang gitu. Lah iki ndine iki. Bener apa ora iki, Cak? Iya pana omahe, Pak. Pana omahe. Enak. Apa enak omahe? Lagi map iki ngono iki. Loh. Cik 400 meter. Atas. Kok aduh, Cak. Tembe medun tak karo-karoan. Soto. Asli lagi. Asli. Ya Allah, perjuangan nih. Karo rumah Mas Budi Bud. Jan iki asli Cak, medun pol. Kaya ning Gunggang. Undang di. Gunggang Panca to? Iya. Iya. 300 meter kabeh wis mudan. Jan iki ndedet pol. Iki ngempet iki. Manukku sanyang manuk. Ya Allah. Ya Allah. Terus. Wes bae iki, Pak. Ini 100 meter ini. Sing naik. Ini. Oh, ya ampun. Terus pokoknya betul. Dan tanya ora dalam. Bang lho. Medun nih gitu. Wah, lebih aku, Mbak. Nah, main di. Ayo main Mas. Mas ya? Mas Agung. Iya. Abang gitu. Abang gede abang. Masuk asli kok ngene dalan Cak. Jan asli aku enggak pernah. Monggo. Gandengan. Nggih, matur suwun. Ya ampun. Dalam. Iki to, Mas. Iya. Mau itu kan tinggi short. Nah itu. Kok ngelakuin? Oh, pesta kocak.